Om kang kinarya sabeting carita nenggih kasatriyan Madukara
aja dubah mung kasatriyan nanging rengganing kaendahan sayekti dadanku jiwa nalika semanten ingkang renggani kasatriyan Madukara pamadyaning Pandhawa tegasé Raden Arjuna ya Raden Janaka ya Dananjaya Wibatsu Gunakesa Satria bagus warnane luruh pasemone pengawak banyu Guwaya Teja kasingan watak semula sareh yen ngandika ririh ngarah-arah sedak tledhok kaya madu pinus kika nalika semanten lenggah wonten madyaning pandhapi wewangunan ingkang piswanira mungging kanan palenggahan piswanira ingkang putra kekasih Raden Abimanyu ya Raden Angkawijaya tanpa beda klanyan ingkang Rama bagus warnane luruh pasemone dasar digdaya sekti mandraguna namung kuciwanipun Raden Angkawijaya kasingan watak semu sumengka tanpa beda ingkang wa nata Mandura Prabu Baladewa kapara tebih suwanipun Kilurah Semar Badranaya tan pantara dangu katungka rawuhnya Narendra Mandura Prabu Baladewa nganti Pandhita Druna mewah patih Riya Sengkuni Hyang Arjuna dipimulat rawuhnya Kang Rakanata Mandura gupuh denya ngacarani Prabu Baladewa lenggah jinajaran Pandhita Durna mewah patih Riya Sengkuni mangkono Hyang Arjuna sedya angacarani rawuhnya Kang Rakanata Mandura mangkono cipta wringganira kang dering kamijil
karitaniro risang pandu siwi nalika meksu prata aning gendra kilarti Procawata mangayu bagya marang risang pamati dadya seru denya ngeningken cipta kuntap suronati Koko Prabu Baladewa dering dangu rawuh wonten Madukara ingkang rayi nyaosaken pambagya panakrami saha pangabekti kula kunjuk jagat Dewa Bathara banget panarimanipun Kakang Yayi Arjuna ngaturke pambagya marang pun Kakang. Pengendikamu tak tampa. Ndak petelke jojo yogya andadekno. Wimbuh bawa leksananipun Kakang. Yayi Arjuna mundhut priksa praptanipun Kakang. Pamujimu kasembuh pengayomaning Hyang Widi lulus raharja ora ana sambi kula tekaku pangestawanipun Kakang tanpa nono Yayi kula pundi mistaka mugi dadosa jimat sabdanipun Koko Prabu keparenga dipun prayogakaken lenggah yo kaya wis ora kurang prayoga Paman Durna rawuh wonten Madukara pangabekti kula kunjuk. Oh, kandak bleguduk manyar-manyar selikur dina. Kemana ke Pulengana? Ya tak terima ya Arjuna. Kowe mbageke marang mungatuwamu aku. Pamujimu ora ana sampe kala. Pangestuku tamanana ya Juna. Kula pundi dadosa jimat Paman Sengkune ugi raharja. Ya. Pamujimu ora ana sambe kala, Nger Arjuna. Angka Wijaya nuwun wonten dawuh ingkang pangendika Kanjeng Rama aja nganti kedaluwarsa nyaosna pangabekti ana ngersane Koko Prabu Baladewa. Kawula nuwun inggih. O Prabu ingkang putra Angka Wijaya nyaosaken sembah pangabekti. Oh, prunanku wong bagus. Tak trima, Nger. Pangestuku tanpa ana. Kula pundi mestaka dadosa jimat. Kakang Semar. Kula ndara prayogakno lenggah. Nggih. Kula pun mboten kurang prayoga. Pun kula ajeng ngrungokke pripun rembak-rembake ndara niki mangke. Ngoten lho. Iya Kakang Semar. Koko Prabu Baladewa. Apa Yayi?
kejet raos ing manah kula. Koko Prabu rawuh wonten Madukara boten kanthi cecala. Wonten kersa menapa Koko Prabu? Pripun Paman Durna? Lah nggih sampeyan niku sing matur. Kula migatosaken. Mangke nek mboten cetha kula sing gawe cetha. Nek ora genep kula sing genepi ngaten. Yayi Arjuna kula Koko Prabu. Sadurunge pun Kakang matur nek ana luputku sing gedhe pangapuramu. Inggih. Pun Kakang tumeka Madukara. Sepisan tuwi tata raharjaning kasatriyan Madukara lan kami dagdane Yayi Arjuna sak kulawarga matur sembah nuwun. Ingkang dungkap angka loro. Pun Kakang ngemban sabdane Yayi Prabu Duryudana ingkang disantosani Yayi Ratu Banowati supaya maringke pangestu ana ngersane Yayi Arjuna. Paring pangestunipun Koko Prabu Duryudana miwah kang Mbok Ratu Banowati lumantar Koko Prabu Baladewa. Kula pundi mestaka dadosa jimat. Lamun wis tampa kabeh kang dadi aturku, kang wigati tekaku Madukara ngemban sabdane Yayi Prabu Duryudana kang disantosani Yayi Ratu Banowati supaya pun Kakang nglamar putramu ingkang sesilih Hendang Pregiwati. Mawantu-wantu panuwune Yayi Prabu Duryudana disuwun sedya didhawuhake putramu Lesmana Mandra Kumara ya Saroja Kusuma. Kahanane Saroja Kusuma mesine Yayi Arjuna wis ora bakal keweran. Lamun Saroja Kusuma besok bisa dadi ratu. Yen Pregiwati dadi judhu dhawuhe Dakumara tembene bakal mukti wibawa. Yen Arjuna duwe pamundhut minangka pitukon. Apa kang dadi pamundhutmu pun Kakang ora bakal selak. Cukup semene hargurku. Leng-leng lalu hangolati surya kang mangrangsang wayah om Koko Prabu. Apa Yayi? Ing rayi matur nuwun keparengipun Koko Prabu Duryudana badhe ngukup jiwa raganipun anak kula Endang Pregiwati. Nanging kados pundi Koko Prabu? Kalenggan menika Pregiwati sampun dipun pacangaken kalian Pancawala kantun ngentosi dinten dauping penganten. Dados penglamar saking Koko Prabu menika sampun kentun damel. Koko Prabu yen mengkono wis ora bisa ditampa, anggen kula badhe nampi lajeng kados pundi? Paman Sengkuni Pregiwati sampun dipun pacangaken kalian Pancawala. Tegesipun penglamar saking Astina mboten saged katampi. Lah iya mboten saged nggih wangsul mawon.
Pancing sing sebel niku Dakumara ping pinten lajeng rabekke Dakumara. Biyen aja didhawuhi kalih Siti Sendari ra kelakon. Siti Sendari dadi judulne Angga Jaya. Ya sadine Titi Sari ora kelakon. Titi Sari dadi judulne Irawan. Anggring lamar putri kok dibarengi putra Madukara. Saiki lamarke putri Madukara. Dhawuhke karo Pergiwa ora iso. Kalah karo Gatotkaca. Doleke anake Sengkuni we. Kalah karo Udawa. Doleke anake Kidul Kula Sarkawi. Kalah karo Sunarta. Lha gumun. Cah kucet ngono kok ya tregel ya. Bangsel mawon. Pripun to niki? Pripun? Penglamar ngestina pun keri gawe. Perdiwati pun dipacangke kalih Pancawala. Rak dereng daup, dereng kampil. Kampil. Mangke kula yang rembakan. Arjuna kula dadi penglamar ngesina ora iso tak tampa. Merga wis kalah karo saka Ngamarta. Inggih mila mekaten. Dipikir. Kowe arep malah kranake bocah kuwi ra mung kanggo sedina rong dina, kanggo sak lawase urip. Inggih diitung. Pancawala kuwi nek karo Pergiwati. Nak sanak nunggal jago jalaran kowe kuwi sedulure kakung Angger Prabu Puntadewa. Kuwi wali ngarepi jenenge. Ora kena. Nek karo Dakumara ora wis temimbal. Monggo kowe ngerti Dakumara ta? Netune Dakumara kuwi karo anakmu tak jodokke dadi 17. Neptu 17 wong loro kuwi sing apik dhewe. Ora perlu nyambut gawe, sandang pangan teko dhewe-dhewe. Turu greser digugah kaya rejeki. Nanging nek kowe kelakon besanan karo Angger Prabu Puntadewa, malah bisa sungsang bono balik. Nanging kados pundi mapan boten saged anggen kula caos wangsulan dhateng Koko Prabu Puntadewa. Oh iya ora apa-apa. Nang jerone kowe nemoni Angger Prabu Baladewa kok kucem pasur nyan mungger. Tak paringi srana sadaan ganten dareng ben sumrengah cayamu. Inggih mekaten matur nuwun. Mahan sang para marta tuh bandita kang wis lipat. Kacarita Dyana Arjuna dupi dhahar sadaan ganten peparingnya Pandhita Druna ingkang sayekti denisi guna piranti guna pengasian. Saknalika Dyana Arjuna sedya nampi pangandikanira keng Raka Prabu Baladewa nanging kapareng badhe mbangkaraken dhawuhing Pancawala mewah endang Pergiwati. Cipta ringganira Koko Prabu Baladewa. Apa Yayi? Dupi kula inggahaken. Kula dhakaken nalar kula
bebasan kula limbang-limbang leres pangandikanipun Bapa Durna menawi Pergiwati kula dhawuhaken kalian Pancawala mboten badhe sae kedadosanipun mumpung dereng kalampah prayogi dawuh Pergiwati Pancawala sedya kula bangkaraken Pergiwati sedya kula dhawuhaken kalian anak kula Saroja Kusuma Yayi Arjuna wis mantep penggali Pergiwati didhawuhke karo Dakumala kula nuwun inggih oh kanak pleguduk manyar-manyar kuwi tulus karepmu ya Nger tegese kowe ora ana sing ngajani bangkarke rembug saka Ngamarta ning kowe arep nampa rembug saka Ngastina iya kula nuwun inggih nah prayoga ming karek golek dina sing kanggo daping penganten sing becik molat marori Sang Arjuna esmunya kang lagya kamanungsan Yayi Arjuna kula Koko Prabu pun kakang paring pepenget lamun Dimas arep bangkarke dawuhe Pancawala Pergiwati aja mung kendel wae kudu gawe utusan sowan ana Ngamarta aja nganti ana kedadian kang ora becik yen Dimas ora caos priksa manten saka Ngamarta teka ana Madukara ora sida dhaup karo Pergiwati kaya ngapa wirange Pancawala kaya ngapa wirange Yayi Prabu Puntadewa ora prayoga kedadiane kala becik bener ruput kudu Yayi caos nawala utawa utusan ana Ngamarta nggih Gus leres ngendikane rakamu sinuwun mandura niku nek panjenengan meneng mawon niki mangke wonten kedadian mboten becik Kakang Semariya Angka Wijaya kula Kanjeng Rama kula jauh dikangelan tak utus sowan ana Ngamarta matur Koko Prabu Puntadewa Pancawala tak bangkarke dhawuhe karo Pergiwati bakal tak dhawuhke karo Dakumara Rama kula kapecah ana nderek kula mboten wani sowan dhateng Ngamarta ora ana sing bisa teka Ngamarta kejaba mung kowe nek kowe nyepelekke wong tuwa apa kowe njaluk tak ajar nganggo semeti Kyai Pamu Gus Ndara Wijaya apa wae samungantos duwa keparipun Kang Rama wawi mangke kalih kula ya to yen mengkono wae Rama kula nyuwun pangestu ya sing ati-ati Wa Prabu kula nyuwun pamit nyuwun pangestu sing ati-ati Nger Angka Wijaya Koko Prabu nggih kepareng sumeni sawetawis wonten Madukara
Yo prayoga. Muga-muga ora sambikala. Lajeng ados pundi Paman Durna? Nah, Adi Arya mawon wangsul te negara Wisina. Putu kula Dakumara dipun sowalaken Madukara saking Astina sampun dandan cara manten. Mangke dumugi Madukara lajeng daup. Inggih. Yen mekaten prayogi wakne kula nyuwun pamit Angger Prabu Baladewa. Ing atus-atus Nger Janaka. Aku bali jujul temanten saka Ngastina. Ndeleken kaluhuran Paman Haryo. Katetangi emenging tias marang risang karya rimang sang pekik kabiatan kung rentenging tias parang boyo wekasanyo kang kadriya surya Bantara ratri mugi sinembating karsanira tanono liyan kang kaesti linancana Jatiwalela patenono wayaku ora ngira aku nampa kewajiban abot nggonku arep tumindak yen nganti aku tumeka ngamarta mesti ndadeki kaget para kadang sentana ngamarta pilalu aku patenono ndaraku landara nek kaya ngene iki ndaraku anu wong nala gareng dipentrungi wong sak pasar aku lila
Nala Gareng. Darahmu iki gek kepiye? Kemoh tuwet ki apa Nala Gareng? Poko amoh muntune awet. Godhonge rintik-rintik. Wohe kaya cemeti kuwi apa? Turi. Wohe dikewite dakah. Ringan. Nek cangkriman ya cangkriman, nek nangis. Cangkriman kok karo nangis. Sing marahi ya kakekne ya. Aku iki mikir bendaramu iki. Iki piye. Biar kae tunggal dene wong nangis kok kaya nglaras kempul. Amune nangis ya sing tata to, Gong. Nangis kok baguk-baguk. Hale metu ya ngono kuwi kok ya. Gus. Opo wae? Sampeyan niku mung sak derma dikongkon. Upama mangke Kengwa Prabu Puntadewa duka, arak sing didukani ramamu mboten ndara. Yen Rama Werkudara duka, sing didukani rak ramamu mboten sampeyan. Sampeyan niku mung derma diutus kelayan Ndara Janaka. Malah nek sampeyan ora teka ngamarta, nek Raka Pancawala teka Madukara pun dandan manten mongko ora sida dhaup arak barang mirang. Mongko Ndara Pancawala niku nggih kadang sampeyan Pergiwati adi sampeyan lho. Jaga becike. Ajeng dikaya napa kudu kula dherekke tengah marta. Notinang Karangabang. Nagih utang pati. Ludira kang manyembur-nyembur. Gagak rimang munia bangun. Iko siji diwatak nunggal bumi nyokang gumingsir. Ana peteng dudu wengi padang dudu rina. Ya iku petenge ngantaka. Yan Angka Wijaya Abimanyu dereng saged nampi kanthi wening penggalihnya dumateng aturnya Ki Lurah Semar. Nanging kepareng jumangkah ponang ampean tindaknya medal saking kasatriyan Madukara nalasak padusunan. Dadi kaget para kawula ingkang wonten padusunan wonten satriya bagus lumaksana. Geger para kawula ingkang sami nyambut damel wonten Sabin, ingkang sami nyambut damel wonten Pategalan. Bibar sami merpeki tepining marga kepengin caos pakurmatan tindaknya sang bagus. Ingkang sawekra rateng para pawestri nilar pedamelanira nyelak tepining marga. Ingkang sawek siram nilar kolahe merpeki tepining marga anjejawat. Satriya kang sedeng lumaksana wonten kenyawat mawi cunduk sekare
wonten ingkang anjawat kanthi liringing nektra kelejeming semu ingkang sawenggerbini kebuk-kebuk padaran murih binjang punang jabang bayi lan lair saged ketingal bagus kaya satriya kang andun lelono sareng dumugi telenging wana kendel wonten dalan perapatan lenggah sela gilang katempuh maruta pedheting maruta kepapak barisaning para wadya saking nagari Tranggulang jagat ingkang tinindyan Patih Mandana Sraya cipta wringganira bocah prajurit lho ana teja manter tak kedhep ilang teja ana wong bagus mejarane cegaten lor kidul wetan kulon tak trajangi tengah takoni gragap tubruk bareng dibondo sendiko ayo kanca maju ayo Sikra kang bala tuminggal Sikra kang bala tuminggal lir taden wileding gada dayangkung mangun taniti binjang sang ngaji micil ladinya ngedali wuwus terus rawira lulaga jagat dewa Bathara bocah tumenggung kula iki ana matih satria bagus didereke wong telu ora karo-karuan baguse dadekke siji eleke dadekke telu sing ngarep dewi kaya trewelu sing tengah dhuwur kaya unta sing mburi dhewe kaya babi ya wong semene nak sing dalem ning aku to truk dinekke piye sing ngarep kaya trewelu gareng didapuk trewelu sing tengah dhuwur kaya unta kowe dapuk unta nek kowe aku dalem kok sing mburi kok mlidrik kaya anak widodari kaya babi Gong oh krungu widodari
kuping kok lempoh. Babi kok widodari. Satrio aku takon kowe sapa jenengmu ngendi omahmu? Satrio ngendi? Sapa jenengmu? Ngendi omahmu? Iwang ngono takon dumenggung. Tralalalalalalala. What? Kowe Satrio ngendi? Sapa jenengmu? Ndi mas jeneng? Sapa jeneng Pak? Ndi mas jeneng Pak? Kali omong piye? Kemrutuk man. Gus, opo? Rene awake dhewe kalah akeh, ngalah. Wong ngalah niku dhuwur wekasane. Mangke nek ngriku dikalahi kok ora ngerti, lah dicandangi ngoten. Pun wangsuli mawon. Mengkono Petruk nggih. Ora mengkono prajurit. Kowe takon marang aku. Iya dasar nyoto. Balik suruh gendi aku takon. Kowe prajurit ngendi sapa jeneng babu? Takone durung ngaku gendi takon apa abamu. Rangka dalem. Narendra Tranggulan jagat Patih Mandana Sraya. Patih Mandana Sraya. Yo dasar nyoto. Kowe sapa? Satrio Tanjunganom putra Madukara. Sapa jenengmu? Ora ana jeneng kasih ingkang katon. Wah. Sudik kesosor kebagusan. Sapa kasihmu? Angkawijaya. Raden Angkawijaya. Abimanyu. Abimanyu. Gangga Murcita. Gangga Murcita. Joko Pengalasan. Joko Pengalasan. Pengaribawa. Pengaribawa. Arjuna Tenaya. Arjuna Tenaya. Siwara Dalara. Siwara Dalara. Nini Lara Mata. Nini Lara Mata. Siwara Narana. Siwara oh lagi niki wong elek ya. Ha wis ket mau. Mula semeniki nek omong-omongan ora karo merem. Ndak dipalsu kancane ora ngerti. Sing mat karo merem iki nek mangan lho. Anggere mangan karo merem iki ndak akeh, ora krasa. Bandamu rek. Kowe sapa? Nala Gareng. Nala Gareng. Pancal Pamor. Pancal Pamor. Pegat Waja. Pegat Waja. Jawira Jambon. Jawira Jambon. Angga cetut kadal pedhot cathak menteng mbah jenengan uting kruwil. Kuwi jenengmu dhewe karo tanggaku barang. Jenenge tanggane kadhakke. Sing mburi Petruk Kantong Bolong. Kowe sapa, Mas? Aja sembrono, Mas. Patih Dimas. Patih Mandana Sraya. Sing mburi Prawira Sudira Dirgantara. Sapa truk kae mau jenenge? Krungu kok ala kira. Kae mau Kang Pawira nguntir degan matane loro. Sembrono Prawira Sudira Dirgantara. Padake Kang Pawira nguntir degan matane loro. Sing mburi kae so. Mburi dhewe pager. Kowe kuwi, oh lah rak ngono takon ora cetha. Jenengku Gong Tibak. Bagong kaya Gong Tibak jeleran. Bendina kok Bagong. Dibalik Gong Tibak. Lah nek Gareng, Gareng ya Reng 3. Nek Petruk ya to walien jenengku. Ora suwek lambimu. Ora itu Reng. Angkawijaya ngulon paranmu.
tindak menyang endi? Ngedutke laku ning sikil nuruti budi pengangen-angen angon kedheping nektra. Manuk mabur karwan pencokane manungsa lumaku tanpa jujugan tan murung satru jaya dalem. Bali ora kena bacut. Ora ana gawar kentheng balikke wong mlaku. Ora perlu gawar kentheng. Prajurit tanpa wilangan gaman gabak kaya jati ngarang. Maju bareng ora bakal blereng babu. Reno pangendhamu. Candak dadi bandan. Reno kaprayit mawak gendir pecah mestakamu. Pripun Gus? Patih Mandraya Sraya Sekti Mandraguna bisa getak aku kaya kabuncanging barat. Aku njaluk tulung kowe Petruk mbantu nggonku magut Rananggana. Njaluk tulung perang kok mengono. Perange kurang bejane to mbok nyawa e. Njuk tulung. Ayo gemil. Kowe iki piye ya, Truk? Spen. Ndara rasa gawe mongko katine kala kawan. Kang Mas menapa Siwa Werkudara? Siwa Werkudara kula nyuwun senjata pitulung. Kowe lah Petruk kumat. Ana mendung sithik ngene ya ana bledek. Notok gundule kae. Ora celmongan rek. Wah. Ongko Wijaya anakku. Kowe arep apa? Kula nyuwun tulung. Kula aturi nyernakaken mengsah kula. Mundur. Musuhmu tak dodet-dodete nganggo kuku Camanaka.
Pancanaka kok Camanaka. Mundur. Inggih. Angga Wijaya. Kula wis kalah tenan. Iki sampun ya mundur. Angga Wijaya. Kula kowe njaluk bantu tenan. Inggih ya mundur. Angga Wijaya. Mutiar. Kapake truk. Tekem bulu menjengku. Susurku kalu. Gatot. Nyuwun sewungkus semangat. Badan. Ndara Werkudara ki nek nimbali Ndara Gatotkaca, Gatot kok nyuwun sewungkus mawon. Aku ora omong dhisik. Gatot. Kula Rama. Aku arep maju perang. Nggih. Rene ana sing nom. Aku tak ndelok kowe sing temapak mabur. Mungsuh diuntir. Sawet brondol. Gatotkaca kok brondol kuwi. Atine rasa mabur. Woi! Sawe. Mandana Sraya. Kowe Panagawan arep apa? Wani mungsuh aku maju. Wani mungsuh aku dinapamu. Tendang biyen. Mutara. Petro kerik. Petro elik. Tarane jane tendang mungsuh aku. Ana bareng kok grunangan ditendang Petro. Nandi Petro? Kae perang. Aja melu-melu, Truk. Tak tandangane tanduk tak. Dublek. Limna nendang musuh sing tendang aku. Ana bareng. Bagong nendang aku. Nandi Bagong? Kae perang. Aja melu-melu tendang. Ora tak disiki aku sing cilaka. Apa sih rong kental dhewe. Nendang aku ra ya gepeng aku. Truk, dinteni truk. Banyak yuk nyilakani wong. Sing salah sapa? Wong banyak kok ditunggoni. Wong banyak iki pola iki ora diatur iki. Kowe nek pancen digdaya ora sembrono. Iya. Mati. Sambato. Iya. Tangi males. Aku kok kon males. Mati aku. Mutiara. Uwe. Mati dening aku. Mati. Sambato. Iya. Tangi males. Aku kok kon males. Mati. Oh, lali lho. Mati kok lali. Iya ya. Kaya wayang sepel. Wong mati kok lali. Lho kok cak gelut. Kaya cak cilik. Wong dhuwur kaya kowe iki ngerti putung boyoke ajur badanmu. Oh iya. Piye? Oh. Surapatut lah kok dadi karosanmu. Magilo-gilo aku kok le. Piye? Lho. Waduh. Modiar ora.
Musuh Petruk ora prayena cilaka. Piye, Truk? Aduh. Nek kancane dhewe ra ya aja diihi.